Masa penginapan koyok ngene lah. Ambune gak enak. Rusak kabeh. Mesti ki sprayer atau diganti. Tak semprotane sih ah. Ben pacarku nak marorene seneng. Wis harum. Karek ngenteni pacarku. Pacarku iki jare nek kamar nomor 18 plus. Berarti kamar iki. Dek. Sayang. Iku paling Mas Tempe. Mas Tempe. Iya, Dek. Ayo masuk, Mas. Masuk bayar iki. Wes tak lunasi, kowe karep nganggo tok. Boleh. Dek. Apa, Mas? Aku tak mulai dhisik ya. Lho maksud temu apa? Kayak mlebu marane Rene ku ora ngono semenit kok ape mulai. Rene. Rene, linggih. Kowe tok kene tak peseno penginapan, kok malah mulai? Maksud temu apa? Ono apa no, Dek? Kok mau peseno penginapan? Mas, saiki ku tahun baru. Pokoke engko bengi kene kudu ngrayakno kembang api. Iki malam tahun baru. Iya, Mas, maksudku gak ngerti. Lali aku, Dek. Pokoknya engko jam 3 esok kudune kene nyalakno kembang api. Loh, jam 3 esok? Iya. Kok iso? Tahun baru saiki diundur, Mas. Diundur dadi jam 3 esok? Heeh. Lagi ngerti iki aku. Untuk berita kontinu. Wes lah ngantuk aku ae. Pokoke enteni tok kene. Wis sikilku mau idai kok. Ngono kembang api engko jam 3 esok. Iya, Mas. Mau calon rotok, Dek. Tenang ae. Aku demo wis nelpon boloku takon Rene. Bolon sapa ne? Langgar manut gak usah, boloku cewek. Cewek le? Iya, mau sampe cowok. Iya, Dek. Urung tekan gini, bolon em. Enteni si ama sabar. Malah HP mulai. Putri. Iku kok ya boloku? Sek ya, ketekan sek. Put. Devi, lo apa ngiceng-ngiceng? Ayo melepuh. Ngiceng gak ulah, ayo. Halo kok, ayo. Kene Dev, lagi sih, santai. Iki siapa ya, Put? Pacarku lah. Pacar sendiri. Pacar sih nomor kelima. Dek, gue iku piye lah. Aku iki pacar nomor lima. Iya, Mas, purane ya, Mas, yo. Soalnya tuh jobku iku pacarku wakil. Jadi kayak pacarku sih nomor kelima. Kowe ku piye lah, Dek? Dek kok ora gelem ngomong aku nek aku iki pacar nomor 5. Lah iki lak wis ngomong leh, Mas. Wis leh, kowe sabar ae, sik setia karo aku, ya. Nek aku tetep sabar lah, Dek. Aku lah yo setilah karo kowe. Apa? Setilah. Setia. Yo kuwi maksudku setia. Awas kena macam-macam tok guriku. Tak jotosi kowe. Namaku Tempe, Mbak. Aku Devi, Mas. Devi. Wes yo. Dev tak kandhani. Kan kepengin kan malam tahun baru leh. Satu lu kene nginep tok kene sih tak sewakno penginapan iki. Soale engko jam 3 esok kene ngrayakno kembang api. Jam 3 esok. Iya, soalnya tahun baru kan diundur. Iya, Dev. Tahun baru saiki diundur dadi jam 3. Tok kene kan gak ono cemilan yo. Aku tak mutusin yo golek cemilan. Ojo, Dek. Aku aja yang golek cemilan, kowe ning kene ae. Wes lah, kowe ngatut karo aku ae. Devi bentuk kene, baturi, cahe kewedinan. Kowe wedinan, Dev? Iya, Mas. Gak usah wedi ning kene, Dev. Ya wis, nang aku tak mutus ya. Tunggu sak akeh lho, Dek, cemilane. Omong terus. Kene, Dev. Santai karo pacarku. Kene, Dev. Mbak. Ojo undang Mbak, Mas. Lah kenapa no? Wong aku sa cilik kok. Bisa cilik. Lah emang umur piro? 15 tahun. Hah? 15 tahun? Terus kelas piro kowe, Mbak? 3 SMP. Kelas 3 SMP kok gede ning ngene, Cah. Kowe rene kok dhewean le. Lah pacarmu nek ndi ra mok ja? Pacarku sapa? Pacarku wis duwe bojo. Pacarmu wis duwe bojo? Iya. Lah kok ngeri kowe?
Tapi ya pacaran karo wong sing di bojo pengalamannya wah-wah Pol. Pengalaman apa? Halah, pengalaman ngono kuwi kok ora tau ngerti sih. Emang ora tau karo si Putri. Jujur aku durung pernah. Karena aku durung di pengalaman le. Ya wis saya tak warai. Gelem. Wari apa? Halah ngono kuwi kok ora ngerti aku wis ngerti pikiranmu kok. Tenan ki ngerti pikiranku. Tenan. Wah, boleh. Kebeneran nek ngono nek kowe wis ngerti pikiranku. Piye cah iki? Aman gak ya? Wis rasa kesuwen mang-mang ae. Yo seno ayo cepetan selak tahun baru. Ayo. Kowe cilik-cilik pinter gek cilian. Lah piye? Yo ra piye-piye nagage. Eyalah, ape tuku cemilan, duit yo kari. Gregeten ngene iki aku. Lho Mas, kenapa kok turu? Dek, gue kok balik nang le? Kak gue duit aku lali. Kenapa kok turu? Aku ngantuk ya, Dek. Bodohnya leput. Pacarmu mau pengen ngono iku? Pengen apa le, Dev? Alah, biasanya ngono iku lho. Oh, alah. Mas, nak pengen ku kondo aku ah. Aku wis pengalaman, pengalamanku ku akeh. Kowe wis pengalaman, Dek? Iya, wong pacarku akeh kok. Piye? Mantap. Ayo saiki ya. Ayo, guys. Kowe karo aku. Kowe sik bentuk letter U, aku tak sik bentuk letter L. Siap. Ayo, nak pengen. Berarti wong loro iki? Iya, ayo.